Kang Gareng. Apa le? Gong, saya dauke seneng rasane ngatiku. Wis pirang-pirang dina oleh nderekake Ndara Abimanyu. Oleh dahat nawung Sungkawa mapan ana madyane ngalas. Ning tak sawang awakmu awake Bagong iki katon seger. Nek ora tak seger-seger ki arep mikir apa to, Le? Aku ki padangku nek wis metu saka omah kok, Le. Nek nang omah ki malah ruwet. Pikiran ki mung muyer ae. Aku ki isaku lega pikirku nek wis metu saka jaban omah. Kumpul karo kanca-kanca ki rumangsa entuk sejatining ketentreman. Entuk sejatining penglipur. Nek kaya karo ora ya digarap pikire dhewe ya. Kowe apa ora kelingan ning tembang gelupa-gelape kae. Gajah kok kepengin menek. Ula pengin mabur. Kaya kowe kuwi. Mbok ya diitung duwe gegayuhan ki dijumbuhke karo kayane. Kaya sethithik pira-bana ki diopeni kowe ora. Oh alah reng. Omah gedhek cilik tur mondok. Ewadene kok tuku parabola. Wah. Kang Gareng piye ta? Delaken dhuwur wuwungan kae. Kowe aja ngenyek, kae tampah takpe dikira parabola. Jajal lanat ki. Senengane kok ngumbah wong sak karepe dhewe. Wis ngerti nek wong ora duwe. Kowe wong sing kuat, wong sugih iki kudune ngayomi sing ringkih karo sing ora duwe ngono. Wis wajibe. Sedulur ki endi sing ana ngono. Mangga kowe ora tau ana, wis nyilakani kene. Rumangsane iki Dik, urun nek uruna udu nek uduwa. Diutange pelit. Kowe iki ngapekke sedulur iki lagi diwenehi ya. Rampung menehi let dina kowe ya mesti ngrasani elek. Kuwi wis pancen cak-cakmu wis ngono kuwi. Ora usah padha tukar padu ing atase sedulur. Sedulur ki banyu penyerang saupamane ngono. Debelaos dina ping 7 ora urung bakal pulih ngono, ora eneng gunane. Gareng ki kakangmu, Bagong ki adimu, mbok sing rukun. Tunggal sanggon iki ora rukun. Sini menungso kok kalah karo Keyong. Keyong wis iso rukun ngalahke karo playune Kancil kok kowe wong kok nganti ora rukun ki ra. Ayo Kang Gareng iki awake dhewe nek mung nunggu Ndara Abimanyu sing susah wae awake dhewe melu susah ora ning gunane. Lah iya, Ndara susah manjing dadi tapa bareng awake dhewe melu mikir saya entek dagingku le. Ngati nggogro kusika. Waduh. Nek jero menek nggogro kusika. Wis omong ora ngerti karepe kok melu omong. Nggogro kusika, ngerti wae. Rumangsane iki nggogro kusika ora ngerti. Wah. Dudu murid ndelimas le cekake. Waduh. Weh lagi ku metu atine Gareng. Nggogro kusika ki longlit ngono. Nggogro ki balung wis kulit longlit ngono. Syukur wis eneng rada mundhak iki. Piye? Kabeh iki kumpulane ngono. Kumpulan wong pinter dadi sithik-sithik melu pinter. Mula kowe iki ya sok gelem kumpul karo sedulur. Ora mung ndekok eneng omah ae. Alah, mbojo banget lek mung unek-unek ki to, Reng. Tak titeni kok Gareng kang gegrayangan rak cepak nesune. Ku nek serep sithike jeroyal ae Gareng. Aku ki royal apa? Lho kok sik, royal ki werna-werna lho. Royal ki ana sing royal mangan, royal nyandang. Lah ya kuwi nek nyandang tak akoni le. Witeno ajining raga saka busana kok le. Ngono. Tak akoni aku mangan kurangane aku metu mesti necis. Lho ngono. Delok piye ngono sajak ketok ora kekurangan ngono. Ning jane ya nangis.
Kuwi sing ngerti rak wong omah. Wong jaba rak ngerti nek aku ketok gagah ngono lho. Elah. Kowe kok gagah. Ayo saiki padha ngulir budi. Ya, ngulir budi. Ayo, piye? Bagong, ya, ngulir budi piye karepmu tetembangan manut. Wis nek pancen kowe iso nampani cangkrim aku iki kuwi wong ampuh tenan. Ora nek cangkrimane iki apa? Namung Bagong ya mung potel kidi kuwi. Tombo cementel kaki wedi. Ora. Yo, saiki gareng sik tak cangkrimi. Bal kae tak bunder ta. Iku nah no, ngrasa dadak kandhake wong ngerti nek bangi bunder wis. Kaya ke cah kanak-kanake le iki. Lho, kok sik ta urung tutup. Bal ki tak bunder. Iya. Nek ditendang dadi apa? Wah, lah iki. Dadi pitik. Yalah ngawur. Kowe iki yo lekmu batangi, lekmu nyandhake yo ora pernah wong bal bunder ditendang kok dadi pitik. Lah maune pesagi ditendang terus konangan dadi pitik. Iya ki apa kulinane? Apa asline? Anggo iki nggawa monggo ya kaya sing ngerti kok nekat ae. Mau jane cucuke tak taleni lho Mas Ajik. Jek piyek-piyek. Bal bunder ditendang dadi pecah, salah. Lah piye? Bal bunder ditendang dadi adoh. Oh, cerewet kuwi. Wes kuwi apa kuwi wis gombal amoh kuwi. Ora cangkriman kuwi. Truk tak cangkrimi putih-putih ning pucuk gunung apa, Truk? Salju, salah. Es, salah. Lah apa? Pak Kaji camping. Oh. Kuwi jenenge ora cangkriman ning kuwi srekalan kuwi. Wis, yo pisan kas. Datangen cangkrim aku. Apa bedane apa montor mabur karo saya? Wis. Lho. Lah kok adomen sumsate, Gong? Montor mabur karo saya. Ah, iku kere nek kuwi wis ora bejaji kuwi. Montor mabur ki wis saya ki mori ngono kok. Wis kuwi cah cilik kuwi. Ya wis genah kuwi no, Du kuwi. Montor mabur kuwi nganggo mesin saya ki didondomi, Du. Lah apa kuwi ora? Ning aja tak tampa porno lho iki. Aku meling sik, engko dikira porno, kudu nunggu penjelasane. Piye? Montor mabur ki saya mabur, saya dhuwur, saya iso ora ketok. Ayo genah no. Ya dah. Montor mabur ki saya munggah, saya ora ketok. Iya. Nek saya wis Gong, wis aja. Wis. Kuwi iblis kok kowe le. Kowe iblis batange kok kere kuwi. Wah, kuwi konsumsi rendah kuwi wis. Po kuwi konsumsi epeh kuwi. Lho, sing ketok ki seleke margo arep tindak nyang olahraga. Oke ta, biaya olahraga nganggo saya ketok seleke. Oh iya. Ngono kok arep tak anggap apa? Iki engko nek tak teruske malah rusak kok, Gong. Sirahe kaya kebo, sungune kaya kebo, kulite kaya kebo, nanging dudu kebo. Gudel, Du. Lah apa? Gambar kebo. Wis rasa cangkriman kok ndak malah ngrusakke. Ngentekke wektu ning ora ana manfaate ngono. Ngopo kuwi wong tuwa-tuwa kok kaya bocah kowe. Sing kemropok ya kuwi mau to, Ling.
mentara bruk karo wis iki ya tak baleni neh gareng. Nyetak titene anggere bangsa sing elek mesti gampang eling-elingane. Coba diwejang Astabrata ngono ra wis. Ora iso ngeling-eling. Iya. Yo, awake dhewe bengi iki rerepen mumpung para kadang komplit. Wah iya. Gamelan slendro pelok. Karawitan jangkep, wiraswara komplit, pesindene ana 6. Waduh. Mundak terus. Iya. Antara lain Bu Sarwasri. Satu lagi Bu Sunyahni, tambah lagi Bu Sulani. Yang satunya kuwi Mbak Yuni Mbak Lani, Mbak Yuni Mbak Sunyahni, asmane Mbak Sumini. Tambah lagi Mbak Tantinah. Yang terakhir kali Mbak Yatmi. Waduh, itu apal bangsa sinden. Loh, kancane kok. Rombongane kok. Ya. Saiki nyuwun salah siji sapa? Nana. Nana, Sinom. Sinom Parijata. Anu arep nyoba karo wajah baru tumaraping awake dhewe. Sapa? Diajeng Sumini. Iya, dados. Monggo, Mbak. Enggah, panyuwun tulung dateng Ibu Sumini. Sinom Parijata. Sinom Parijata. Kula nyuwun cakepanipun nulada laku utama. Pun niku pekareman kula niku. Duh, iki bangsa Wulangreh, bangsa Wedatama gareng iki. Oh, nglothok. Serat kala tidha nglothok. Alah. Para besang ora urut iki. Kala tidha. Monggo. Sing lanang seniman sing wadon seniwati telu papat monggo Mbak ditenang-tenangke penggalihe Mbak. Ora usah wedi, ora medeni nek. Aja tak regoni ji, muji. Wah, jan. Wira swara kok pawane kaya ngono ya. Kaya wong gawe gendeng ya, ha iya. Nyet sambene kuwi kok. Lagi dipasang kok pecah ji. Sing dienggo ladu. Yo. Timun sikarane nona kepati hamah
Nyus. Yo yo. Yo yo. Yo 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 yo. Janji sabar janji sabar lan ora kesusu sing ngenteni wis sabar wong ora metu metu jendela. Oh, ora cocok. Oh, terus metu kok malah golek jurus. Wah. Suarane jan kaya lani. Lah ya ing atase Mbak Yune kok meh padha ya. Ha iya. Wah. Wah, sak omah sinden kabeh. Wah, jelas tenan. Senang glali kegulane anggere sing galik-galik kena nek muji ya. Bakon iki melu. Ketok semangate. Tenan. Malah kurang mudhun, Gong. Emosi ya. Apa trembesi? Emosi. Neno. Suarane. Monggo. Jangan sok-sok, jangan mepet-mepet. Matur sembah nuwun Yayi Dewi sampun keparang maringi dhateng penyuwun kula Sinom Parijata. Yayi Dewi mugi-mugi enggal kerawuhan nalendra ing guwa Kiskendha. Lho. Apa kuwi dikira Dewi Tara? Tara. Wah, nek piyayine ngono ya coba ta. Bareng nggon swara wah pancen ya hebat. Oh, tenan. Mau Sinom Parijata. Sinden iki kujiwa sawetara waton swara diopeni tenan. Gandrungke wong. Ya. Neno. Nah, iki nyuwun tulung karo Diajeng Sarwasri. Nah, iki. Yeah. Monggo. Wah, saiki undak-undake nganggo kaca tinggal barang to saiki.
Witekno kabeh iki rak mung menjaga kemungkinan. Tinimbang kok nek ning wong ala ata. Mula ditamengi. Memanismu kang ngujiwat. Oh wis iki. Memanismu kang ngujiwat. Monggo. Ketoke ringkih cilik ning bakoh kok. Iya. Dakoh. Iya. Mulaya jaga tinju. Ibarat upama tak pateni kowe kok ganggu kuwi. Jane lho pati apa itu? Ini rak pemimpin, Gong. Pemimpin iki kleru ra ketara. Ora ning pemimpin kleru. Meneng lak kentel engko. Ganggu, aku lagi ngematke swara sing wibawa iki. Meneng. Iki wayang apa wong delok kok Madheprana iki. Ngematke. Sing biru nggih endi ngono lho. Jane apik mung nasibe sing nasibe ya apik no. Terus ya, Mbak. Monggo. Nah, semangga. Nano. Yo. Kesetrum. Ibarat wong numpak lesung lho, lesung. Prau lesung. Mbak tahu. Prau. Padha sukune kok. Numpak Mbakyu ya oh iya saya malah saya gareng iki malah kowe iki jane ketemu tuwa lho ning kok ora pernah iki kowe jane kakangku lho ning kok dolananmu menyang trucuk kowe cerewet ya pentok lah dari yang ngene ya. Oh, kabeh pekareman kok le. Monggo. Lumampah tanpa neno henano
neng madyane jala nidi saka anurungan-rungan rapati cetha iki ning madyaning jala nindi nindi udelmu ya nano Jawah gong terus dendang Semarangan temah gunjing hanggen jeng neng nano maka dari mana datangnya lintah dari sana jalan sepur dilumpati ngajur ngumpur ditekati diangkat iki ngisor, Mbak. Nggih, mau kandur saiki kang ngisor genti. Ya. Siapa bisa menggulung tenda terbalik lagi Lala disampirke jenenge nitelni yang lelabuhan. Saya ditulung terima kasih. Iya. Kabeh iki apa eleke terima kasih iki penting kuwi. Margo kuwi nuduhake ngerti yang wataking tata krama. Beda karo Bagong. Diamanke bola-bali matur nuwun wae ora. Tekono cahe kuwi. Aja aku lek tekono apa ora ditangkep hansip kuwi bocah kuwi. Wisine ku olahraga lek ku mlayu kewengen dadi. Olahraga apa ya selak konangan kuwi le. Sembah nuwun, diselani. Nek mau nganggo bawa saiki diselani ora nganggo bawa. Upamane monggo pengen ngelingke marang para kadang-kadang ing pedusunan munggahing kutha sampun supe ketentreman kewilujengan keamanan iku ampun mung dipasrahke kalih aparat negara mawon. Marga aparat negara jelas tidak bisa berbuat apa-apa jikalau tidak ada partisipasi daripada rakyat semuanya. Pancen. Mula gandeng awake dhewe iki wis ditinggali pusaka jaman simbah-simbah biyen sadurunge ana telepon. Kuwi yen ki ana pengara sasmita wujude kenthongan. Sadurunge ana talipun kuwi bahasa Malaysia, talipun. Telepon. Wah. War kok nek apa to nguleke. Nyuwun tulung dipun lagokaken lelagon
sasmitaning kentongan Laras Lendro. Buka saking kendang, ngimba dara muluk nandhake nek wis tentrem. Yeh, buka kendang muluk dara. Dara muluk. Enggak. Allah, bocah iki. Ya ini mazan. Lakae kentangane wis krungu ditabuh. termasuk lagu baru ya Kang. Nah iya. Umure urung suwe, ya mung sak gedheku iki dumadi lelagon sasmitaning kentongan. Wah, ngono kuwi. Dadi nek ning omah ki ya ana samben-samben nulis-nulis
luwung kena ditanjake nyang masyarakat ngono. Aja kaya Bagong ya anggere prai mung ngeramal ae. Ora nyandak-nyandak jare ngeblonge gong iki. Cerewet. Diditku dhewe kok ewa. Ngramal tak suwek-suwek ditku. Jane yo ngelingke apa? Apik apa? Gareng ngelingke marga dhek kecukupan uripe. Coba ngrasake kaya lelakonku ngono ya. Pirang tau ditangisi dijaluki semen kok Den cerewet. Oh ngono kuwi ya, cengok dingkok engko ora. Iki mau lelagon kebarung karo gamelan. Mbok coba saiki cakepan tok tanpa nganggo gongso. Nah ngono. Pamrih ben rada cetha oleh midhangetake piye to ukaraning lelagon mau. Pak tung tak teketung tung gong. Aja lali sasmita nek kentongan dung kentong siji tanda padha pati dung kentong loro ana maling dung kentong telu tengara kobongan dung ping papat banjir kang nekani dung ping lima jenang rampok irwan kahanan weton trantara mulak tengarane eling kabeh warga aja padha keri duweni kantongan piranti keamanan wiwit kuno kantongan kanggo sasmita. Kentongan iki penting kok, mula aku iki kentonganku serep. Marga nggo jagani nek sing ngomah ki remuk kuwi njaba ijik wutuh. Bawa njaba remuk jero ijik wutuh. Ada kok kentonganmu serep ae wong tutuke tok gawa ngalor ngidul ya. Lawi teno aku ya duwe kewajiban rondo dhewe kok. Mbak Yuli golek tutuk nganti koming. Dek ben meh nyilih tutuk kuning ora etuk. Ya jajal Siliono ora rangsang mestakamu. Mung tutuke kok lho. Ayo aku iki kemelumrahan malah disalahke. Siriku ki duwe apa-apa ki tanggo ber ngono lho. Iya. Cobi Malik Sarung, saiki kula nyuwun swanten setunggal. Sapa made in Kurung Ceper Klaten. Lagunipun Jali-jali. Oh. Ya. Jali-jali, ya Jula-juli. Lho, beda nek Jula-juli iki Surabaya. Nek Jali-jali iki Gagrak Betawi. Monggo buka saking Peking. Penacah, yo. Digiyarake supaya karepen padha midhanget. Temah bisa maloyakake sing padha mawung Sungkawa. Kabeh wis padha tunggal lahir batine bisa nyabarake kahanan. Nyata yen kabeh mau sinudarsana dening akeh. Kok mung Batan ora kebenan ae. Marga hadi-hadining kesenian kene iki. Ning aja padha nandang prihatin ya, ora. Marga kabeh iki wis kawah ya dening kahanan. Malah mulek sak rombongan. Kabeh iki memuji supaya bisa antuk sunaring Hyang Widi. Kabeh mah kudu dadi parna ora cocok. Ora cocok no, ora tekan gone no. Monggo, dados.
Adikku siji iki apa-apa iso ya, Gong. Tenan kok nek nyuwara cara Betawi ya kaya nona Betawi. Ah iya. Kaya none Betawi, Jakarta, iya. Cara Surabaya ya lambene iso nyang Surabaya. Cara Yoja ya lambene nyang Yoja. Lho, lambe kok sapa nyang ndi to, Gong? Iso kok pinter e. Pancen kok swara ki anggere digula wentah ya ngono kuwi kok. Mula bangsa nyang wiraswara ki kudu diweling. Mangan sak mangan ora waton mangan. Kuwi penting. Nek sing kira-kira ngemut lenga ki disingkiri. Tenan kuwi, ngemut kena ning liyane lenga lho ngono. Ya. Nek sing tak tindakake iki ya duduh kencur campur juduh jeruk pecel, campuri madu kuning andhok dioblak diombe iki adate yang swara sok penak. Ayo kali dasar suarane kok wis dadak crigis. Kok kencuri saben dina ning emprok-emprok ya. Lho iki ya srana kok garinge maido. Kuwi dasar swara nek kuwi le, Gong. Ngono. Kabeh iki ilmiah le kok. Alah wis reng iki. Malah kok arep ngamuk we. Nah, nyuwun tulung kalian Diajeng Sunyahni. Ngono. Ya. Kabeh kudu diratani iki. Ya. Karepen bisa waradin. Nano. Mijil cengkok ketoprak. Enggak. Mijil. Sak kendil. Digom neng pengaran. Wah. Oleh medhu. Apa iki? Pateni udar. Kentel iku. Alah meneng reng. Enggak. Suarane jan jos tenan. Digurai. Gurai apa? Tajin. Ya apik tajin. Mula suarane ya kaya tajin.
pabrik entuk dening Kostin sing padha prihatin. Pipa banyu neng sing selenca kuwi. Aja padha aja gawe pisan Kas. Pipa pabrik pipa banyu pipa mantar kok dening kenalpot pipa uang ora enek kowe aja padha ngantuk lho entuk apa tutuk tutuk kok pipa tutuk ya tutuk pipa yo kental mati kowe ora ngerti karepe kok pipa wong kok aja padha ngantuk apa tutuk ya tutuk pipa giajel raimu kok ora sikil urung mari yo gajel neno ya tempe gak diece ora entuk gizi kowe nano ngono adu swara ya sisan le genjembleng iki iya sisan le genjembleng iki nangisno Nesne menengo neno enggak kepotan wah hebat kenyah nek ra kuwi aku lemah jangan esuk jangan mepet alah babong iki kuwi kenyah nek ra nyahni aku lemah yo alah wong guyu ora luwes emang yo nano enggak oh sang gorengan
Mbah nuwun paringipun mijil cengkok ketoprak. Iya. Saiki jajal mbakyune genti. Ki mau isine saiki jambune genti. Wong isi kaya ngono jambune terus kaya ngapa kuwi? Piye jambune kaya ngapa kuwi? Ya delok cewek. Wah. Ya kuning ya. Ya jambu sukun. Iya. Jambu sukun tur jambu bangkok. Wah. Ya kuning. Alah garing. Malik Slendro. Alik slendro. Nyuwun dandang gula Semarangan. Ngono. Ki. Jambetipun. Ngerti tata krama kok jambu dibasake jambetipun. Aku kuwatir nek kleru aku. Nano. Monggo, Mbak, nyuwun tulung, Mbak. Sulani. Su luwih laladini padang. Keluwine nek ngladeni sing kakung manake semriwing. Ya sing ora senenge piye jambune lho. Jambune apa isine, Mbak Yune apa adine lho ngono. Aku ya pilih jambune. Iya. Yo lur yo. Waduh, yo lur yo. Kaya arep megawe. Monggo. Sak omah kok apik kabeh. Le milih nganti kisruh. Pak kabeh. Oh, Pak kabeh. Apa kuwi? Pak kabeh. Gaine molak-malik. Ya ini gareng ayan. Monggo, Mbak. Tenang, tenang. Bojon Seniwati kok sujanan, oh ora ndek daging. Iya mau gojek kok. Iya. Wira kono. Kene wis tentrem kok, Truk. Kamu suara. Tengane ya mangkat. Oh. Menengo iki dibalang karo wong Delimas sing Tangkis no. Marga kaya ngerti gedhamu kok, Gom. Ya niru kono kok kene. Oh, malah. Ning aku ora morak-marik le. Allah garing.
kowe iki wong wayang kok padur wong delok ini ora gareng. Gojek. Lah nyentit-nyentit iki.